Garwane nggih pelaut. Garwane ingkang dipun pendhet garangan danu nika wonten niku. Garwane dijikuk garangan. Nembe. Sampun sekawan wulan mboten wasul. Allah wala kuwata ila billah. Wis iki jenenge ngajine serba nepaki. Uwangi cobane dhewe-dhewe. Putrane jenengan pinten bumo awana? Dereng dipun paringi teng sekuwasa. Ketriyen to gedhe mboten napa napa nggih. Monggo. Kula awale demen kalih Gus Sekdam niku. Tahun 2022 niku lek mboten klentu niku. Niku kan wonten teng TikTok kan wonten FYP Gus Sekdam. Kula tasik sik urung roh sapa niku. Alah Gus Anyaran opo. Kan kok wonten usum Gus Samsudin napa niku kan. Apa nek Blitar kuwi to, Mbok? Kan niku tahun-tahun awal mau pemilu atau nih gitu, mau pilpres itu busanya kan, tapi kok muncul-muncul terus, gak muncul-muncul terus tak pandang tak sakit tuh kan ya, akhirnya kok konsol-konsol ini bodoh dulu, akhirnya yuk tak dulu, wah tiba yuk sesuai dengan kanku ini, ngan-ngan ribet ngan-ngan mas, gak cocok, pokoknya sesuai dengan kanku, lo ngerodok gendeng tapi gak masuk mata lo, ngapun tuh ya. Nggih, yo wis ra apa-apa niku isi hati yo. Alhamdulillah. Ngeten niki apa yo kabeh wong tugu. Nggih. Enak ngene iki. Iki Ponorogo, iki Ponorogo sing sregep ning pondok kae. Nggih. Sik. Liyane Ponorogo. Mantap. Danawu. Kiri. Ndi? Danawu. Blitar apa yo enak ngene iki. Inong, inong. Oh, Blitar tukang syuting. Video. Inong. Kampung. Inong. Babatan. Batam. Dirabi wong kene. Oh iya sae. Pinong lur. Sae. Eh, nganu munjungan ra enak. Kene karo munjungan ado berarti. Tapi. Munjungan pundi? Gak enak munjungan dia. Ditawani munjungan di malah juting rono. Eh? Iki sing bojone pelaut ndi jajal aku Indro. Tenan lho iki sing tenanan lho bojone pelaut mana? Sing bojone pelaut. Napa enek sing meten? Bojone pelaut. Sing bojone pelaut mboten-mboten sing sembarang pundi sing bojone pelaut. Sing gelem ditakoni. Sing ndi? Niki depan iki. Jopi depan ini istrinya pelaut. Alhamdulillah berdiri. Panas. Berdiri Gus. Iya gitu aja, nggak apa-apa berdiri ya. So coba salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa? Saya Siti Nurjana Gus. Panggilannya Mbak Nur apa Bu Siti? Biasanya Bu Siti. Bu Siti, putranya berapa Bu Siti? Masih satu. Masih satu, berarti pengen lima lagi ya. Oke. Bu Siti, suaminya pelaut? Iya, pelaut. Sudah nikah berapa tahun ya, kemudian? 4 tahun. Jadi selama 4 tahun ini sering ditilar nganu, berlayar? Iya. 4 tahun, nah ketemu itu dalam 1 tahun berapa kali? Kalau suami saya sering pulang, Gus. Oh, 1 bulan sekali? 1 minggu? Kalau dulu 20 hari di kapal, 1 minggu di rumah. Oh gitu terus-terus ya. Terus ya. Tak pernah enggak? Paling lama berapa? Paling lama 2 bulan. 2 bulan? Ya ke Sulawesi. Kalau boleh iwak? Mboten, anu tanker. Oh teng kapal tanker? Iya. Pelaut yo. Okay. Oh pelaut yo. Oh. Wah aku lagi paham mau kelingan sadar aku sadar. Bido harus melayani gitu. Bido. Lagi lho pak. Uangnya degel ini gitu pak. Iya, pelaut. Iya tuh cici, ya wah cici, nelayan ini riki, ini riki gini tau. Iya. Masalah aku mang ini darah ini turu, mas aku waduh, aku sampai mending ini mang, waduh tentu ini mang kok gak teko-teko, padahal dikawal, sampai awak aku turuin deklek loro kabeh. Lalu kok, aduh mendadak tak kira lagi nelayan, aku bingung aku, tapi nelayan kok ganteng ini, ya tapi nelayan yang ganteng, kok nesu nelayan. Nelayan yang ganteng. Wah di Sulawesi sana ya? Iya. Naik kapal tanker itu, kok pelaut?
ngono kuwi ya. Tapi yang jenengan gak pernah lama kok nggih. Maksimal gak. 2 bulan gitu nggih. Nggih, maksimal. Muni yo uwangen ditinggal bojone. Nggih to, Gus. Weh. Ngene iki lho terus nek wis dibuci terus terus. Oh nggih, alhamdulillah. Putrane umur pinter ngono niku. Putrane umur 3 tahun. Niku sangat ngefan kali Mas Danu kali Mas Badul. Kok ngefan banget? Nggih. Karena umur 2 tahun niku ruaman selawat anak soleh niku sampai hafal, Gus. Oh, wis alhamdulillah mugo-mugo dadi jariyae. Amin. Badro, Danu, Badul nggih. Amin. Lan dungane terus semangat sehat sedoyo niki. Bolo-bolo. Terus aku marah tak kok peneh lali aku. Napa, Gus? Pripun wonten niku nganu cerita-cerita napa ya? Ya ini. Jadi bojone pelaut ngene lho, menarike piye? Ya malah tapi rada enek kangene ya ya. Nggih, dina cetok kan ya rada asik. Nggih, saestu. Dadase ketika ketemu niku kados mantan anyar ngono. Weh. Ilono. Lho ya wis tenanan. Ngono kuwi. Mantuke awakmu nek karo bojomu kurang romantis apa piye ngono tak kirim ning Sulawesi. Tak kirim ning tanker. Ya, caca sing rapi lho ya. Heeh, wis ngono ae tak kirim ning tanker sik. Ngono paket nih. Amin. Jadi walaupun pelaut gadungan awakmu kok ora apa-apa, ning kono iwang-iwang laundry yo nyapo. Wis mbok angel titik nggih pakan iwak opo piye. Oh, ngoten heeh, tapi bener lho kuwi, rong wulan ngono enggak cetok malah koyo manten anyar ya kangen-kangen nyanyi India wong loro lho. Oh, iya iya iya. Siap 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 siap. Alhamdulillah, alhamdulillah Mbak Siti sudah 4 tahun. Iya berat niki mlano sing bendina awar-awar bojone ngene iki nggih syukur jenengan aja pak kok seneni ya pak. Didi-didi kok seneni ya. Kuwi iki jane bojo apa intel? Seneni ya. Nah wis ngono sik mesane Bu Siti iki kok. Ku putrane mboten derek niki Bu Siti. Derek wonten mingkin Gus amargi ajrih kali son niki. Oh ngalungsone jejeg ning dodo nekat gulu. Son iso apa iki? Kombak koyo ngono iso nek kombak sampe diwedeni cah cilik lho Pak Gandeng son iki piye to iki jane son apa barongan lha iya iya rene kombak iso diwedeni cah cilik Gus niki kan momen langka kula saged nyepeng mic nggih nggih misalkan nitip doa ngoten apa untuk siapa untuk mertua dan orang tua saya Gus yang sekarang mertua saya itu kan sakit sangat kejepit itu sudah berobat kemana-mana dan saya minta doanya agar cepat sembuh. Gih, terus orang tuanya? Orang tuanya ini Gus. Semoga sehat banyak mas, walaupun sembuh. Enggak, sembuh. Ibu 70 dan bapak 85 tapi di rumah. Pun, jinan muliane terus. Ibu cimati jenengan. Amin. Ibu sehat panjang umur. Amin. Segera orang sepah diparingi panggil juru ini pun obat. Amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, ngapunten Bu Siti nggih. Niki enten hadiah dari Bu Susi Plastik. Engko sampeyan saka jenengan dhewe. Sanes. Oh, sanes nggih. Mohon doa agar aset segera laku. Wah, amin. Tulisane ngono, iku nyandungane nyandungane. Nggih, tak waca kowe malah kleru iki Mbak aku maca. Iki enten nganu, wah uang saku kuwatah amplope akeh men suki-suki pelaut ya. Suki dadi pelaut ya. Amin. Seaman, seaman community. Simen. Beh, wong antuk. Are seneni Danu aku. Simen nek ku maca siaman. Mang pelaut dikira nelayan. Ya Allah, nyapa iki mangan opo iki mangan aku. Wong iso error ngene. Pindrang tebel ketok. Heh. Beh, siaman. Tos ya Allah, mare iso medeni cah cilik iki lho. Nekak ning guru. Ning dodo jejeg. Pon niku Bu Siti pangestine pun kula nyandhukane sehat teror niki. Amin. Amin. Sembah nuwun sanget Gus. Nggih, sami-sami. Kula kados ngimpi niki wau. Ya Allah. Sampai ndredeg. Mboten nggih. Kula yo mikir kok iki apa yo ngimpi ya aku ya. Sanae ora tenanan iki. Lah aku mang turu lho tenan. Nggih. Saestu amargi mbak kula niku kula kan 5 bersaudara nggih Gus. Niku sedanten ketika nopo malam nopo niku sering sowan wonten dalem njenengan malam Selasa. Nggih, niku wonten sorsengon Gus. Lah dalem pun tiba njenengan. Kula karangan. Bae.
Mbak Ek lo nggih karangan. Karangan itu nggalek. Nggih. Oh kok nggalek istiqomah mriko. Nggih. Setiap Selasa niku ngangkut sederek-sederek. Di tumpahane tanker ana ning kita. Pi. Mboten tanker. Oh. Nggih nyuwun tangane mugi-mugi Mbak kula saged istiqomah. Amin. Lantari rencang-rencang sederek-sederek sowan wonten daleme Gus. Nggih, mesti mugi-mugi suami ini panjang dilancang. Ini sinten Bu? Muawana Gus. Bu Muawana, dalamnya Punti. Meles. Meles. Garwane ke pelaut. Garwane ingkang dipun pendet garangan danu niko wonten dalamnya. Garwane dijikuk garangan. Garangan wati. Nembe. Sampun sekawan kulon mboten wasul. Allah wala kuata ila billah. Iki jenenge ngaji ni serba nepaki. Uwangi cobane dhewe-dhewe. Putrane jenengan pinten Bu Muawana? Dereng dipun paringi teng sepuasa. Ketriyen? Rumiyin kula piyambakan sampun dangu sampun 19 tahun. Nggih. Asal jodoh niki kok ngoten. Tapi kok bahasane gak delok konaah tenan. Bu Muawana iki konaah. Neriman tenan rimonya nrimo mboten bojone dijikuk garangan wati. Nggih sampun selingkuh niku ten hati kan sakit. Lebih baik ngopeni tiyang sepah mawon. Lebih baik ngopeni tiyang sepah mawon, balik ngopeni tiyang sepah. Lah jenengan ngapunten napa nggih? Pengin dipadosi nuripun. Eh sakniki mboten Gus demi tiyang sepah mawon. Ya Allah mulya tenan jenengan. Istimewa. Kaya ngono lho. Nek ati yo lara, jane cah ngendi to iku? Ya ngene penting telung agung piko. Oh, telung agung. Beh, aja sampe kok sebut jenenge lho, bahaya lho, aja. Wedi ku ora kuat aku ngliwati, aku malah mudhun das ae. Ra ngerti cedhek tenan kene, ampun, Pak. Ya Allah, tenang Bu Muawana. Jenengan nggih nate teng ST to, teng markas griya kula. Senin Jumat ngoten. Ya tapi gayane kok mang panjang lemes ngeten iki. Mboten. Ngantuk. Pas kelingan iki, Mang. Menawi salah kula nggih ngetak-ngetak, tapi menawi nggih keras saged, alus saged. Wah. Fleksibel. Manut deh, sesuai keadaan. Ayo galak nggih saged nggih. Selawatan saged? Dalam? Selawatan. Insyaallah. Boleh, cobi. Sire selawat nariyah lagi kadang mlebu ning munjiat barang kadang ngono tapi ora apa-apa. Selawat nariyah mungkin dibenerne mungkin ditotone selawat nariyah jenengan wae lho. Sire jenengan selawat nariyah to. Ya mungkin dibenerne Bu Muawana ditotone. Medul Gus. Nggih medul. Paham kula. Mboten muyuh to. Ya mungkin diwaca bar salat ping 11. Amin. Istiqomah. Mulai panjang takdire bojo niku wau balik nek ora ya bene sok piye Gusti Allah nek nata penting bahagia kaya ngajine wau lho nggih tapi njenengan melok pengajian njenengan bahagia mboten alhamdulillah kula sering pun ping kali dosa wonten kok napa wonten sing dirasani ya menawi wonten selawat niku teng ati adem nggih menawi Gus ramah niku teng ati kula seneng ya Allah sampai kaya ngono iki ya senajan Gus omongane kasar ngeten iki mboten Ning ati seneng. Nggih pun. Nek oleh dhuwit seneng. Ya alhamdulillah niku rezeki saking sing kuwasa. Wah, wis ra kaya ngene. Mono karo garangane ya ditinggali piye to? Allah, Gus. Sing kuwasa sing maringi mungkin. Nah, harus akhirnya dicikokne ya. Wis bene. Bene wis. Wis dipikir. Mbok tak urusane karo Margono. Ade liwat telung aku ngono. Tenang ae ya. Nggih, iki ana no, panit ana. Dah, kuwi lho ngono kok ready kok. Ngene engko dipakakne.
Niki saking Bu Susi Fastik nyadungakne hajate dijabah kali Gusti Allah. Terus mari niku, ini dari siapa sih tadi? Dari kamu ya. Ini dari Haji Mustofa. Ciloro telu papat lima enam pitu wolu. Mari kuwi cek tak tambahine. Soko jual beli mobil Mas Pak Supri Cakmet. Dan juga nih rezekinya lancar Cakmet. Lerune. Cakmet toh. Kok Cakmet? Cak kok tulisannya? Cakmet. Gambare Mercy gitu. Kok Cakmet toh karepe? Eh gua wonge nesu lho. Kleru ora. Matur sembah nunggu, sing kuasa sing bales. Nggih. Lancar. Jering maem to jenengan. Sampun. Dari yen ilem, kundrien mboten napa-napa. Kok tak lem riki ae cacah. Kuwi saking Gus. Untuk jan riyen nek lemas, enggak ketego kula malahan. Jan riyen dahriyen. Kapan-kapan jodoh naik mungkin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya ya enak toh. Tapi izin sing lanang ganti lanang bapak-bapak apa piye ngono lho Gus. Lho bapak-bapak iki lho keluarga An-Nawawi Gondang. An-Nawawi Gondang iki pondok apa napa? Masjid An-Nawawi. Se Gondang iki galek Tulung Agung. Galek. Se di pun to Gus. Se to golek lanang iya bapak iki apa piye? Manut jenengan niki kenging napa nika? Sing ndi? Ken. Adalah BBKB. Boten iki. Kadoan. Ya wis kuwi wis, ya jare wis adalah BBKB. Nggih. Terus maksudnya piye kok diperjelas anake iki mang nek ibu mau awana. Dadi karo golek-golek lho terus iki. Intel ae dhewe. Eh jane bojo apa intel? Ayo dang-dang sing kono. Titik-titik penyidikan. Ngomong ngono. Pak nganu Pak Sidul malah keren penampilane ya. Sandale putih, batik, kaose anyar, keren. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sang konten wingi terus mun jenengan konten kreator, Pak Tombro. Tukang ngarit. Tukang ngarit nggih. Oh, kondang nggih. Napa kok harta yang paling berharga BPKB Pak Mas Tombro itu plesetan sinetron zaman biyen niku lho harta yang paling berharga adalah keluarga itu to sing BPKB. Wah, ngerti nggih. Ya dalem pundi Mas Tombro? Kula celak mriki. Oh, celak mriki. Nggih. Oh, ini kira ada sing diliwaten TikTok jenengan nggih, TikTok kok ada sing nggih. Video tiyang aplin niki lho. Nggih. Nggih, ket enjing wae. Lha iki sing biasane gambar kaos kuning nggih jenengan. Nggih, lha leres niku lho. Ha, kelingan. Nggih, nate ningali lho sering. Nggih. Sering lewat. Oh, nggih, main film bareng malah. Bioskop. Hah? Aplikasi ijo. Lha nggih, Mas Tombro, napa ya? Iki arep ditakoni apa? Jenengan nggih pelaut to, Mas? Iku kula pelayar, Pak. Anu beber layar mepe gabah ngoten niku. Oh alah, mepe gabah. Pelayar. Nggih, yeah. siap. Niku sak grup alih tanggo-tanggo. Wis tunggal kalih tegos kawan kekawan atus. Nggih. Ya jare iki terus kon nyapa iki Mas. Anu kula cerita kedik mboten napa napa nggih. Monggo. Kula awale demen kalih Gus Sekdam niku. Tahun 2022 niku lek mboten klentu niku. Niku kan wonten teng TikTok kan wonten FYP Gus Sekdam. Kula tak sik sik urung ngeruh sapa niku. Alah Gus Anyaran opo. Ha. Kan niku wonten usung Gus Samsudin napa niku kan. Apa nek Blitar iki tonggo kan niku tahun-tahun awal mau pemilu to niku to mau pilpres iki Gus Anyaran opo. Tapi kok muncul-muncul terus. Nggih muncul-muncul terus tak pandang tak sekit ngono ae. Akhire kok kanca-kanca iki padha ndelok akhirnya yo tak delok. Nggih. Oh, tibake yo sesuai ngenku iki. Ngene pripun ngene Mas? Nggih cocok, pokoknya sesuai ngenku. Wong rodok gendeng tapi nggih masuk ngoten lho. Nggih. Ngapunten nggih. Nggih, yo wis ora apa-apa niku isi hati yo. Akhirnya 2023 niku teng pusat. Pun ya nanti dugi mriko. Pun beberapa kali ngoten. Mangkene teng pundi Mas Om Bro? Di pondok itu saya datangnya kan
pagi kurang lebih jam 10-an gitu. Jadi yeah, bisa masuk ke dalam. Oh, jam 10 pagi? Nggih. Wow. Pokoknya pas belum dikunci, kalau dikunci kan jam berapa? Jam 1 atau jam 1? Di jam 1 paling. Nggih, pokoknya sebelum dikunci bisa masuk, masuk. Masya Allah. Ya Allah, istimewa Mas Tomro. Semugi-mugi jenengan barokah terus ngonteni nggih barokah. Amin. Nggih. Amin. Putrane pinter ngonteni. Satu. Satu. Nggih. Nikahe pun dangu. 2013. Wah, wis suwi iki. Niki anten hadiah saking Bu Susi plastik. Nggih, plastik iki niku. Plastik. Bu Susi plastik sakjane semen kan. Di sini plastik biyen kali Oke Kios niki Arto niki. Aplikasi agen pusat dan PPOB. PPO. Ngoten Mas Ombro. Kula ngapun teng ingkang kathah nek kathah. Kula ingkang ngapunten kula grogi niki Thomas grogi. Kula nggih grogi ya. Nggih, Thomas grogi. Thomas grogi. Nggih, nyadungane urip kula niki manfaat. Nggih. Aduh. Selawat semolek iki. Selawatan ya. Nggih. Nggih, ngapunten Mas Ombro monggo. Matur suwun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gala-gala. Beh, lagu ni karo Adam ni gala-gala. Piyo, piyo, piyo. Ya wis nuruti mama iki gala-gala sik ra apa-apa, no. Sampun malih napa setunggal malih, Gus? Mun neh gala-gala sik. Kula enteni mriki. Heeh, ya kowe rada nyisi aja ning kono karo wong wedok. Lagi mesti enten mriki. Mata layar ning kene. Yo. Allahumma sholli ala Muhammad. Yeah.
Asline cetok asline terus melok pengajian bareng pripun ngene. Alhamdulillah nggih. Atine iki tenang mboten yang nang mriku nggih pulang nggih. Napa? Biasa tumut kaosan majelis sendiri majelis. Pancen kudu men ngene-ngene iki. Nggih. Kula pas nggih buang pun pun satu bulan lah niki. Mboten mriki jadi kados uangan mboten kalih pengawasan pengajian majelis. Tapi alhamdulillah niku pau diajak saking Mbak kula kalih rombongan. Alhamdulillah kados terobati mboten nuri kula majelis. Alhamdulillah Gus, wonten mriki ditemoni kalih jenengan. Mugi-mugi
selalu disambungkan dengan Rasulullah. Amin. Muka mudi-mudi selalu diberkahi. Amin. Pulang mendongani saking jenengan damel keluarga pulang damel tiang sepah pulang. Amin. Niki mugi-mugi pas ngapa niki naik haji tanggal 19 niki mantuk. Amin, amin. Pantungan jenengan. Ingin nggih sehat, istiqomah. Amin. Jadi ini benar lagi pulang besok nggih. Nggih, ibu kula tanggal 19. Kula insyaallah tanggal 24 langsung wonten Batam. Nggih. Nggih. Nggih, nyuwun pamit. Iki anu Bu Endang hadiah plastik. Susi plastik, Bu Susi plastik. Alhamdulillah. Kalian jual beli mobil bekas, Mas Supri, Cakmet nih, Cakmet. Iki sofa sih ngetik lain, ngetik Cakmet loh. Beh aku di seneni aku boh. Sembah nuwun, mungkin kang nyukani berkah keluargane, berkah rezeki pun. Amin, Bendang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek sing nom rene ya, Dos. Sita. Nek lanang ora apa-apa. Kosok kula lanang madosi lanang, Gus. Maksudnya apa? Sing setri mawat. Bocah muncul yuk dari kader yo ini. Di sing nem, sing dereng nikah. Rakudu, rakudu, terus lagi juga ini. Jadi kan buli akeh, buli. Ini ya, Gus. Di, uangnya orang ngacung kok. Ngacung, kurang ini loh. Ya, ini, udung curhat. Alhamdulillah. Mendedel. Nganu, nama ini sih, Dan? Saya Selfie. Mbak Selfie, rumahnya? Dari Tugu Prawon. Oh, Tugu berarti ya kecamatan Meriki kan? Iya. Tapi beda desa? Iya, dari desa Prambon. Dan ini kan keluarga pelaut juga? Pulau ponaannya. Ponaannya, jadi Pak Li apa Pak Di ini pelaut? Pak Li. Pak Li. Pak Li, Mbak Servi. Ini kan kuliah? Iya. Di UIN 1 Tulungagung. Oh, ceduk ini. Bisa kampus arokan prosiki. Jurusan apa ini? Lu kenal lah? Sering lewat di TikTok loh, Gus. Tambah kemancal aja itu. Gemes aku malah. Nganu, Mbak Sel. Nek jenengan jurusan apa? Saya jurusan manajemen keuangan syariah, Gus. Wah, lho, manajemen rapi hari ini duit tawa to ketat. Cocok piye wong ora nyekel duit blas kok. Wis cocok iki lho. Mah apa sing di manajemen ora enek duite yo, Ci. Ya repot to, Ci. Piye to kendos iki? Mbak Sel, berarti memang karo keluarga nih, tapi omahe cedek ini ya. Berarti melok pengajian kula tasih pertama nih. Boten, kula lek ten kos ten Tulungagung niku nggih sering ten markas njenengan. Siap-siap, selamat kos-kosanmu juga kayak kabarnya nih gini. Daripada aku moro-moro enek wong nyuluh kodok kaya udung, kaya kopiah abang ini malah bahaya. Resiko ya Ci ya. Alhamdulillah. Oh, biasanya sering ke markas. Nggih. Oh, tadi ku ning ndi, Mbak Sel? Nek cara bolo-bolo kampus ngono iki ning ndi to? Mangkene. Kula pengen royan. Kula niku lek riyen tasik awal-awal niku tasik sering ten angsal ten mlebet niku tasik sering. Bisa ya. Nggih, tapi saat ini pun jarang, Gus. Saat ini ten sore singon mawon. Masalahnya sore ngoten pun penuh ta saat ini. Nggih. Kaya ngono ya antusiasi ngaji ya. Sore singon, kue nak tapi ya sore singon. Gih, punan saat ini. Jangan suaranya ngebas penyanyi tuh. Boten. LC. Gimana bro? Gambus, poku. Ya, ji, loro, telu, papat, limo, enam. Enam atau sewu. Gih, sanggung kuliah. Kali itu Bu Susi plastik. Gih, sembah nuwun sangat Bu. Gih, sami-sami Mbak Sel. Kakakmu mantun S1 resirep ye. Nikah. Boten nggih. Pados pekerjaan riyen, nggih membahagiakan kedua orang tua riyen. Oh, nggih, sadurunge mbahagiane dhek ya. Nggih. Saiki berarti umur pira taun ngene iki? Kula 21 tahun, Gus.
Wajib lucu-lucu nih. Umuran istrinya Mas Dita. Coba. Umuran Oh, ini sampai apa kabeh ini? Melok ning magetan ge, Mak. Poh. Brejek ya. Nggih, nggih, Mbak Sel. Terima kasih sangat, Ibu. Nggih, sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, nara kawai enteng nelurip iki. Wis hayatan thayyibah ya sugara sidul kuwi malan enak tenang moro-moro turu. Wis alhamdulillah. Tapi nggih niku wau acarane dalu punika kan hajate para-para teman-teman pelaut ini nggih niku wau nyedekne awak dhateng Allah Subhanahu wa taala dan luar biasa. Nyata ini kedah ditiru kali bolo-bolo lindu-lindu ini pun uang ini tambahin untuk nikmati untuk tambah syukur nih. Karena apa? Dengan bersyukur asyukru qayyidun lil maujud, nikmat yang sudah ada di sekitar kita itu akan semakin terikat dalam hidup kita. Qayyidun lil maujud, uang kok tambah enek, tambah akeh nikmati, tambah syukure bendino tambah syukure, ini akan mengikat nikmat-nikmat yang ada di sekitar kita. Wa sayyidun lil mafkud, dengan bersyukur nikmat yang belum ada di sekitar kita akan menjadi ada. Maka dengan syukur itu dapat memburu nikmat yang belum kita miliki. Mugi-mugi ae dhewe niku dadi wong sing ahli syukur lan mugi-mugi nikmate ae dhewe niki estu-estu manfaat lan gesang kita niki estu-estu dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Pun niki keranten pun dalu nggih. Sareng-sareng biasanya teng akhir pengawasan kula niki kali kula umum nih jenengan nek pomo biasanya sing mukibin kula awal November niku umroh kali jamaah Sabilut Tobah kali sebagian tim hadroh insya Allah nih cita-citanya pengen bareng mugi-mugi iso bareng niku nek pengen bareng awal November niki umroh kali kula nih. Regane lengkap niki, mulai sing 29 juta sampai sing 54 lengkap kathah. Mungkin saged ditingali teng IG Sabilut Tobah, IG Media Sabilut Tobah, IG Nihadro saged ditingali pamfletnya dan nomor siapa yang harus dihubungi. Mungkin teng IG kula ya tak abote. Saja mulai sik donga jerene. Oh, sak jerene donga sareng-sareng kita istighfar. Nyuwun ngapunten dhateng Allah Subhanahu wa taala, jenengan sing khusyuk nyantoto niki wulan sing dimulyani Gusti Allah. Niki wulan Muharram to niki. Nah, wulan sing sering jenengan sebut wulan Suro. Niki wulan sing dimulyani Gusti Allah. Inna iddatash shuhuri indallahi 12 shahrun fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Niki termasuk patang wulan sing dimulyani Gusti Allah. Insyaallah nek jenengan gelem donga munajat dhateng Allah diijabah kalian Allah Subhanahu wa taala. Nggih, ditoto atine, ditoto manae, dismelehne, adapun apapun yakinilah itu semua adalah anugerah dari Allah. Jangan sampai menjadikan kita sombong dan lupa akan kita itu hambanya Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng-sareng. Gila.